Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Niat kaullah maosaken syahadat dan istighfar kagem yang sepuh kalih kaullah krana Allah Ta'ala. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Tarik nafas. Yahu Allah, Yahu Allah, Yahu Allah. Ya Allah, kula nyuwun kanthi syahadat lan istighfar kagem tiyang sepuh kalih kula. Mugi panjenengan ngapura sedaya dosa-dosanipun lampahipun tiyang sepuh kalih kula. Lan mugi panjenengan paring kawelasan donya lan akhirat dhateng tiyang sepuh kalih kula. Mugi tiyang sepuh kalih kula ingkang tasih sugeng paringan panjang umur, sehat wal afiat, gampil rezekinipun, murah rezekinipun, sugih rezekinipun. Ingkang sampun lampun panjenengan pundhut, mugi panjenengan ngapura dosa-dosanipun, panjenengan paring kawelasan, dipun paringaken dipun papan panggonaken wonten swarganipun panjenengan.